Bismillahirrahmanirrahim. Wa yawma yunadihim fayaqulu madza ajabtumul mursalin fa'amiyat 'alaihimul anba'u yawma idzin fahum la yatasaalun. Wa yawma yunadihim waskur lan ngelingno sira Muhammad utawa ilinga sira Muhammad yawma yunadihim ing dalem dinane ngundang-undang sapa wa ta'ala him ing kufar fayaqulu moko dawuh sapa wa ta'ala madza ajabtumul mursalin madza kelawan apa ta ing apa ajabtum jawab sira kabeh al mursalina ing rasul-rasul sing diutus ilaikum maring sira kabeh. Kowe ketika tak utusi rasul nang kowe iku tanggap ambi fa'amiyat alaihimul amba fa'amiyat mongko dadi ora ngerti atau dadi kapicekno alaihim ing atase wong kafir. Amiyah manane picek. Fa'amiyat mongko dadi kapicekno alaihim ing atase kufar apa lamba pira-pira cerita atau pira-pira jawaban. Ayil akhbaru tegese pira-pira khabar utawa masa lalu atau cerita al munjiatu kang nyelametno fil jawabi ing dalam jawab. Yauma idzin ing dalem dinane yauma yunadihim lam yajidu tegese ora metuki sapa kufar khobaron ing siji jawaban siji kalam khobar lahum kedhe kufar fi kang ing dalem khobar najatun tawi dadi slamete kufar fahum mongko kufar kula tasauluna ora saling takok sapa kufar andu sanging jawaban fayaskutun mongko meneng sapa kufar. Fa amaman anapun te wong tabah kang tobat sapa man tobat minas syirki saking syirik menyekutukan Allah wa amana lan iman sapa man sedekah tegese benerno sapa man fi tauhidillah kelawan tauhid ning Allah wa amila lan nglakoni sapa man sholihan ing amal sing saleh manane ada tegese nekakno sapa man to nglakoni sapa man al faraidha ing pira-pira sing difardhono Allah. Fa'asa menawa apa ayakuna ento ana sapa man minal muflihina saking wong sing selamat kabeh. Ayina jinati sing kang selamat kabeh biwa'dillahi kelawan janjine Allah. Wa rabbuka te pangeran sira Muhammad yakhluqu iku zat sing gawe sapa rabbuka. Ma ing apa wae sya'u kang ngersakno sapa wa ing ma wa ikhtaru lan sing nentokno pilihan sapa wa taala. Ma ing perkara ya sya'u kang ngersakno sapa wa ing ma. Maka nalahumul khiyarah. Maka ora ana iku lagum keduwe wong akeh ayil musyrikin tegese wong musyrik ya wong musyrik cek mboten musyrik sami maka alhumul khiyarah apa al khiyarah to apa hak milih nek apa wis nentokno pilihane wong liya kabeh ora dhe hak milih ayil ikhtiyar tegese hak ikhtiyar fi syai'in ing dalam perkara wae subhanallahi kelawan maha suci Allah wa ta'ala lan Maha luhur sapa wa ta'ala amma sing perkara yusyrikuna kang padha nglakoni syirik sapa ngakeh. Allah semoga an isyrokihim saking perilaku syirike wong musyrikin. Wa rabbuka te pangeran sira Muhammad ya alamu pirsa sapa rabbuka mak ing perkara tukino kang nyimpen apa suduruhum apa dadane pira-pira wong kafir. Tusiru tegese kang rahasia ana apa kulubu matine wong kafir ngrahasiakno menal kufri saking kekafiran wa ghairihi lan liyane kekafiran. Wa malan perkara yu'minuna kang ngetokno sapa kufar bi alsinatihim lan lisan-lisane kufar bidzalika utawa mindalika sanging mengkono-mengkono kekafiran. Wa huwa utawi sa'an nggih wa huwa utawi zat sing ape ditunjuk utawa zat sing ape diceritakno sing duwe sifat enggak terkalahkan iku Allah. Wa huwa Allah iku sapa la ilaha ora ana zat sing wajib disembah utawa kang wujud hakikat illahu kecuali Allah. Allah iku zat sing ora ana wujud hakikat kecuali Allah piyambak. Lahu kedue Allah taala alhamdulillah berhak dipuji utawi pantes dipuji sing paling layak dipuji fitula ing dalem kawitan maknane kawitan ai dunya tegese dunya wal akhirati lan ing dalem akhirat ai jannati tegese ing dalem swarga. Walahu lan iku kedue Allah sarasan al hukmu tawi sing duwe keputusan ail kodok tegese kodok keputusan an-nafidhu kang mesti terjadi fi kulli syai'in dalam saben-saben perkara
Wa ilaihi lan maring Allah sarasan turja'una den balekno sira kabeh bin nusyuri tegese kelawan bali utawa tangi sangka kubur. Kul ngucap sira Muhammad di ahli Makkah maring penduduk Mekah zaman iku ara'aitum nyeritakno sira kabeh manane akhbiruni mbok yo mikira sira kabeh ning ingsun to ngekeki kabar sira kabeh ning ingsun. Coba logikano misale ngene insyaallah diparing lamun gawe sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh alaila ing bumi digawe sarmadan ing berkelanjutan atau abadi. Daiman tegese digawe abadi ila yaumil kiamat maring dina kiamat. Andekan Allah niku gawe bumi terus menerus man utawi sapa ilahun kang yaiku kang dadi pangeran ghairuwah kang saliyane Allah bisa mikum umpama kelawan pensangkaan sira kabeh. Umpama Allah nggih bengi terus menerus sapa pangeran liyane Allah umpama ana yakti kum kang iso nekakno sapa ilah sing ghairuwah kum ing sira kabeh bidiaen kelawan padang naharan iki kelan padang. Tatufuna kang golek sira kabeh fi ing dalam nahar al maisyata ing ekonomi utawa pengupo jiwa. Afala tasmauna ta ora ngrungu sira kabeh dalika ing kono-kono ikilah. Parilan gitu, fardol masalah nih, pengandian masalah itu umpama Allah gawe bengi terus menerus. Kowe ora paham sima atafahumin kelawan krungu kang memahami atau sama atafahumin sami. Fatarjiuna mengko iso mencabut sira kabeh, tobat sira kabeh anil isyraki saking nglakoni syirik. Kula ngucap sira Muhammad lagu maring penduduk Mekah zaman iku ara itu. Ana ta ora mikir sira kabeh utawa mikira sira kabeh insyaallah umpama digawe sapa Allah alikum ngatasi sira kabeh annahara ing rina digawe sarmadan ing terus menerus ila yaumil kiamati maring dina kiamat. Maniku sapa ilahun kang utawi umpama pangeran ghairuwah kang saliyane Allah bisa mikum kelawan penyangkaan sira kabeh. Yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin. Yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin lan bengi. Taskunu nakang meneng sira kabeh. Manane tastarifuna kang tenang sira kabeh fi ing dalem lail. Minat ta'abi saking ngrasa letih, ngrasa kesel. Afala tubsiruna nata ora ngenangan sira kabeh. Ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang utai sira kabeh iku alih ing atase rupane minal khoto'i saking salah fil isyraki ing dalem nglakoni syirik. Fatarjiuna mongko bali sira kabeh anhu saking perilaku isyrak utawa anhu saking nglakoni isyrak. Wa mir rahmatihi lan iku setengah saking rahmate wa taala ja'ala utawi yen to gawe sapa taala anja'ala lakum kedhi sira kabeh alailan bengi wan nahara lan ing rina. Ditas kuno supaya tenang sira kabeh utawa nglakoni ketenangan istirahat sira kabeh fi ing dalem lail ay fi lail tegese ing dalem bengi. Walita betahulan supaya golek sira kabeh min fadlihi saking anugerah Allah fin nahar ing dalem wektu rina bil kasbi misale kelan kerja. Wala alakum lan menawa sira kabeh utawa supaya sira kabeh utasykuruna iku nglakoni syukur sira kabeh. Nyukuri anikmata ing nikmat fihi ma ing dalem nikmatil laili lan nahar fihi ma ay fil laili wan nahar. Jadi kalau terangno riyen jing men napa teng akhirat nggih. Teng akhirat niku kemungkinan itu banyak. Ada fasenya nggih, ada beberapa tahapan. Ada tahapan kita ini masih bisa bohong ning pangeran. Terus ada tahapan enggak bisa bohong. Terus ada tahapan kita lisan enggak bisa ngomong, sing ngomong niku a'dha utawi anggota. Ini masalah-masalah sing dadi perhatiane Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngendikan ada seorang penanya tanya beliau, "Ya Ibnu Abbasin, saya ini baca Quran banyak min awali hatta akhirihi. Dan sebagian yang saya baca itu wajadtu fihi al-ikhtilafa. Di situ banyak pertentangan. Misalnya ada ayat fahum la yatasaalun bahwa nanti di mahsyar atau di kiamat mereka sudah tidak saling tanya. Tapi ada ayat misalnya waqifuhum innahum mas'ulun. Coba mereka hentikan karena mereka mau ditanya.
Terus ada ayat-ayat yang mereka itu sudah sama sekali tidak bisa jawab. Misalnya ayat al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Utawi kados ayat nomor ini. Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwalan marrah. Niki rungokno tenan ya. Jadi manusa niku bodoni niku digawa mulai teng donya nganti teng akhirat itu pangeran lah karepe dibodoni. Mulane ketika mereka dituduh atau ditanyakan apakah kamu syirik, mereka masih jawab wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Demi Tuhan kita ini tidak melakukan syirik. Ini rukun tenan. Mungkin ketemu jawabannya. Tapi kadang-kadang mereka itu terus gak bisa bohong. Gini ku sing disebut la yatakallamuna illa man adzina lahur rahmanu wa qala nawa sowan. Terus ada saat-saat mereka itu sama sekali lesannya tidak bisa ngomong. Gini sing disebut al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Terus kata Ibnu Abbas layak talifu alikal Quran. Quran itu jangan menjadikan kamu anggap khilaf. Tiga-tiganya itu terjadi dalam waktu yang berbeda. Terus ini penting bagi peneliti tafsir bahwa setiap ayat yang berbeda itu pasti tahapan-tahapannya berbeda dan konteks-konteksnya juga berbeda. Terus perbedaan itu bisa menjadi hukum yang digeneralisir, yang bisa massal, bisa menjadi hukum yang waqiatil hal hanya dalam konteks itu. Pun wong erung ana wae nganti kowe paham. Nek ketemu pangeran ben langsung swarga. Ini mboten guyon. Misalnya begini. Ada ayat misalnya di surat Taubat, surat sing jelas akhir. Artinya kalau akhir itu dalam ilmu Quran dijamin tidak mansukh, bahwa ayat ini berlaku, tidak dinasakh. Ada ayat wa in ahadum minal musyrikin astajaroka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Jika ada orang kafir ingin belajar Quran dengan kamu, ya gak apa-apa ajari Quran sampai mereka mendengar kalam Allah. Kalau mereka siap belajar kalam Allah dan mau ngaji sama kamu, ya gak apa-apa, dijak ngaji. Tapi aja kan nafsiri Quran, paham ya, mau ngaji tok. Summa ablihu makmana, dan harus kamu jamin keamanannya. Oke, itu juga konteks. Ada konteks yang demikian. Tapi para ekstremis sing diapalo kan mau ayat, pokoknya nak ketemu wong kafir faqtul musyrikina haitsu wajadtumuhum wa khuluhum wahsuruhum wa'udu lahum kullama. Pokoknya kalau ketemu orang musyrik itu bunuhlah mereka, kepunglah mereka, bidik di mana saja mereka berada. Jadi waq'udu lahum kullama. Itu juga ada konteks yang seperti itu. Tapi ada konteks wa in ahadum minal musyrikin astajaroka ya fa'ajirhu. Terus ada konteks lagi misalnya zaman awal Islam, nak kita beda akidah, beda agama ya lakum dinukum waliyadin. Kamu ya agama kamu, waliya lan kedua ingsun dini utawi agama ingsun. Kamu jangan ngira bahwa tiga ayat ini beda-beda. Ya seperti itu, ada konteksnya, ada muqtadul hal. Nggih ada napa? Muqtadul hal. Nah, kemudian yang menjadi penelitian para mufassir itu satu, apakah setiap kejadian itu bisa digeneralisir atau waqiatul hal? Memang kejadiannya saat itu ya seperti itu, tapi tidak menjadi hukum yang bisa menjadi makis aleh, menjadi general untuk yang lain, menjadi kias. Misalnya begini, buatan ini ben wong sing sok tafsir ngertos. Narang alim merasa kecangkeman, narang alim merasa kecangkeman. Misalnya Nabi di hadis sahih ngendikan ada lelaki, sebagian riwayat itu perempuan, dia itu lonte wong nakal. Bareng dia merasa kehausan terus ketemu asu ning dalan. Asune melet-melet terus pokoke ditafsiri iku kehausan terus dia nyemplung ning kali ning gone napa sumur teng Arab, Pak. Angel sumur. Dasar wong rapi yai nganggo sepatu boot ngoten terus mek banyu
dicokot. Napa sepatune dicokot terus dia munggah, ngeranggeh munggah. Walhasil sukses mengambil napa? Akhire perjuangan tenan. Bareng diombekno asune terus Allah matur nuwun mergo hambane sing rupane asu niku diombeni lonte wae. Terus di sepuro dosane zina. Kamu ndak bisa mengkiaskan nak ngono lonte kudu diasu 10. Mergo ngombeni asu sitok wae di sepuro apa meneh nak 10. Kuwi geblek nak. Iku waqiatul hal. Wong iku ngalami kejadian ngono, tapi ora iso mbok kiasno. Terus kok kowe bar ngaji, asu sitok Gus mun saged sepuro pangeran. Kula gadah sedoso. Ora iso. Mergo nak sitok mari di sepuro, nak sedoso. Luwe? Sepuro. Mestine nak kaapian niku nak sitok apik, loro luwe apik, telu mesti apik. Tapi jari Imam Ghazali, iya nak kaapian iku contone ngono. Nak contone obat overdosis urip ta mati. Lah jangan-jangan di setiap hukum sing diutarakno Quran utawi Kanjeng Nabi itu ndak semuanya bisa dikiaskan karena itu waqiatul hal. Memang saat itu ada kejadian seperti itu dan Nabi ngomentari seperti itu tapi tidak berlaku untuk umum. Nah berlaku untuk umum terus sampean ngeten, semua riwayat itu asu lho, boten kucing. Mboten pitik. Terus kowe ra iso ngiasno ngrumat asu iku mok dobeni tok. Padahal asu ku tak tukokno makanan sing ning toko. Wah, tambah di sepuro dosaku. Ora iso kok. Amulane nggih. Wong nak ra bakat ulama ora usah kecangkeman. Mergo mengkaji Quran hadis ku yo angel tenan. Nggih ku angel tenan. Sing ra kangelan yo mubalek, kok pelang-pelang sak karepe dhewe menyerapati mikir. Nak fatwa ini sering kula kritik. Nak pidatone kula seneng, pancen lucu. Tapi nak fatwane ini kula kritik. Mergo beda. Tradisinya ulama dengan khutbah atau dengan ya pokoknya dengan khutbah itu beda. Kalau ulama itu setiap hukum sing diutarakno Allah niku disambung kaya hukum eksak, kaya hukum matematika. Misalnya ngeten sampean tak bedheki. Cara sampean Abu Jahal itu mendustakan Rasulullah apa ndak? Ndak sampean jawab saja. Mendustakan. Yakin? Abu Lahab mendustakan. Nah cara ulama mboten. Abu Jahal sama Abu Lahab itu ndak pernah mendustakan Nabi. Dia hanya punya hitung-hitungan politik. Kalau saya anut Muhammad, aku biasa pemimpin menjadi dipimpin. Tapi hakikat mereka tahu kalau Muhammad itu orang yang benar atau figur yang benar. Niku sing disebut hasadam min indi anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Bahwa orang-orang kafir Mekah itu disifati Allah tabayyana lahumul haq. Kebenaran begitu nyata di mereka. Kebenaran begitu nyata itu mendustakan apa enggak? Apa taslim? Iman. Taslim. Mulane sebagian ayat diterangno qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibunaka. Entek sampean ambek kula tetep. Nggih boten. Aku ngerti mat, nak kowe iku tersiksa mergo komentare wong kafir. Dawuh apa fa innahum la yukadzibunaka. Hakikatnya orang kafir itu tidak pernah mendustakan kamu. Walakinnadz zalimina bi ayatillahi yajhadu. Tapi dasar mereka itu juhud. Sampeyan saiki logika wae, bagaimana mungkin orang punya akal waras kemudian mengatakan berhala yang dari batu itu Tuhan. Kemudian menantang Tuhan yang menciptakan langit bumi, itu ketemu akal ta ora? Enggak ketemu, wong paling gendeng lah. Iku tetep ra ngarah dari waktu niku pangeran. Dengan kekuasaan kaya pangeran sing gawe langit. Malane dawuh Allah fa innahum la yukadzibunaka. Bagaimana konsep Muhammad Tuhan satu yang menciptakan langit bumi diperbandingkan hanya dengan teori bahwa batu itu Tuhan. Enggak mungkin. Kan enggak levelnya. Yang satu jelas benarnya, yang satu jelas salahnya. Terus kemudian kita berpikir ulang, bagaimana mungkin yang mengajak menyembah batu punya pengaruh mengalahkan yang mengajak menyembah Allah. Gak ketemu meneh. Nah itu tradisinya ulama neliti sampai seperti itu. Makanya kesimpulannya adalah
kebenaran absolut adalah kebenaran yang musuh kita pun mengakui. Ini ku fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat orang kafir itu tidak pernah mendustakan, tapi pura-pura mendustakan. Karena kalau mengakui Muhammad benar, dia dari pemimpin menjadi pengikut, menjadi dipimpin. Itu yang mereka damai. Disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum. Tapi di beberapa ayat orang kafir dia diceritakan Allah bahwa mereka mendustakan para rasul. Makanya tadi mereka tidak mendustakannya dalam konteks apa? Paham ya? Mereka mendustakan dalam konteks apa? Ya sama, Nabi misalnya ngendikan wong sing ning omahe ngrumat asu, iku malaikat gak parek-parek. Lan ibadahe ditolak pangeran dihapuskan sekian hari. Mau ana cerita ngombeni asu di sepuro, saiki ana cerita ngrumat asu. Masalah, malaikat saja tidak mau dekat. Faham sih kalau maksud ini? Ben sampean ngerti bahwa meneliti ulumil Quran itu rumit. Dan itu butuh ulama. Ulama saja jangan hanya baca, tapi punya tradisi ahwal. Nak kowe maca tok iku gendeng. Kaya wong maca tafsir Sawi, bariku maca tafsir Jalalain terus diperbandingkan tafsir Ibnu Katsir. Kalau dia tidak punya ahwalil ulama, malah jadi setan. Keman ta'alama bila syai'in fa syai'uhu setan. Makanya ada cerita unik. Jadi ulama di situ ya rada unik, ya rada beling tapi belinge ulama. Ana ulama jenenge Akmas, wis gak priyayi, senang masjid, labine dicoplok. Barang kelabine dicoplok niku guntingi bulu ketek lho. Napa cara mriki kelek niku? Pokoke bulu ketek, ya diguntingi. Temenan ning jero masjid gak klambenan. Sing pas iku ana mubalek pidato. Zaman itu Akmas itu terkenal lah populer. Terkenal. Oleh pidato ini haddatsana ngene termasuk haddatsanal Akmas ngene terus cerita fadilah salat macam-macam. Terus dari ini Amas, kamu jangan mendengar mubalik itu, dia itu bohong. Terus setelah itu mubalik itu nggak tahu kalau itu Amas. Ala tastahiyah syekh, kamu apakah nggak malu di depan orang banyak di masjid? Kenapa guntingi bulu ketek di depan umum? Boyo disin barang. 5 ada. Kenapa saya harus malu? Ana fi sunnatin wa anta fi kisbin. Termasuk sunnah, termasuk fitrah adalah guntingi bulu ketek. Ana fi sunnatin. Kowe bodoni. Kok bisa saya ini mubalek, saya ini pidato. Anal Amas. Kowe muni haddatsan al Amas, anal Amas sing jenenge Amas yo aku iku. Kowe muni murid aku ora kenal kowe. Ini penting kula aturaken karena sekarang orang itu meneliti Islam itu tidak pakai guru. Sehingga cara memahami dia tentang nahi mungkar atau tentang amar ma'ruf, tentang apa saja itu tidak punya ahwalal ulama. Makanya kalau menjadi ulama tradisinya selain memegang beberapa literatur atau marojek kitab-kitab sahihah, al-kutubus sahihah, juga ada ahwalal ulama. Ahwal itu satu perilaku konsensus yang diyakini antar ulama. Ya saya ulang lagi, yang diyakini antar apa? Diyakini antar ulama. Ini penting kalau aturaken. Karena ulama itu punya guyonan banyak yang kita tidak pernah tahu. Misalnya begini. Ana wong senengane ngrasani wong. Nah, kowe santri amatir terus ngrasani wong itu dosa ngene. Tapi ulama itu punya pikiran begini. Ana wong misalnya jadi lonte atau maling, sudah dirasanane wong sak desa. Gara-gara kesalahannya sering dirasani dia jatuh, enggak dihormati di masyarakat situ. Nah, ulama udah takoki, ngrasani hukume piye, Mbah? Ya dosa. Lah jenengan nonton tiyang ngrasani kok gak mbok loroi. Ciri utama maksiat itu adalah dia jatuh. Lahum fid dunya khizyun. Pasti karena dia lonte atau dia maling atau copet. Pasti Allah mentakdir. Ciri khas maksiat itu diantara hukumannya adalah jatuh di dunia dan jatuh di akhirat. Dan awal kejatuhan adalah jadi gunjingan atau dirasani wong akeh. Bagaimana Anda bisa mengharamkan sesuatu yang menjadi hukumannya Allah Subhanahu wa ta'ala? Ini ulama. Sehingga dia ya tetap kalau tanya hukumnya ngrasani wong piye? Ya dosa. Tapi jenengan ana ngrasani kok menengahi. Ya menengah. Ya ora mesti nerangno ndek, tapi kula ulama ngerti. Maksudnya iku ya pancen khase kesalahan ben dadi rasane wong ben
ben jatuh. Lho umpama saiki ana lonte utawa ana maling, ana koruptor, gak ana sing beritakno, gak ana sing ngrasani, terus ora salah piye? Paham sih kalau maksud? Lha itu uniknya Rasulullah. Rasulullah itu kadang ya nek ana ngrasani diseneni. Ojo jong kowe aja ngrasani dosa. Tapi kadang Nabi yo ngrasani. Ana wong bulet ngono. Senengane apik tapi wong bulet jare Nabi bi sa'khul asyirah. Wong kok eleke ngono. Akhirnya terus ulama mulai ngarang kitab. Ngrasani iku haram kecuali 6 hal. 1 ini, 2 ini. Nah, kowe ngapalo kan rahasia. Wong jumlahe napa? 6. Nah, itu cara berpikir adalah apa yang dilakukan Nabi itu menjadi hukum permanen apa enggak? Apa hanya waqiatul hal, memang hukum itu begitu tapi enggak bisa diteruskan kayak kasus tadi apa? Kayak konteks tadi apa itu? Lonte, bagin atau bagiyah makanin apa? Ngombenin apa asu. Kowe ra iso terus mentang-mentang. Asu itu hewan kehormatan sehingga sing ngombeni di sepuro. Padahal dosane gede lonte. Kowe ada nganti mafhum ngono neraka. Sing marahi sapa kowe di pemikiran ngene. Paham ya? Tapi ora mbok mafhum kok goblok wong kok ora iso mafhum. Yus pokoke meneng ae, pokoke ngono iku tau kejadian. Mulane ulama rata-rata wis kaya wong goblok. Pokoke tau ono kejadian. Wong mateni wong 99 di sepuro. Bareng ana kiai muni ra di sepuro dipateni nih. Satu. Jadi kena ulama tenan mau cerita, ono kejadian wong mateni wong 100 di sepuro pangeran. Tapi rasa mbok mafhum. Lah jenengan mateni piro? 5. Wah enteng sing 100 di sepuro iki lagi kurang 95 ora iso. Mulane ngger ulama kok debat mbek intelektual rasane mbok mergo intelektual iku goblok tapi mbok pinter. Perkarane iku kabeh dianalisa. Tapi materine pas-pasan. Nah ulama walian materine akeh saking udine pangeran ra iso omong. Dadi terus kok wong goblok. Nak debat terus koyo wong goblok. Tapi iku ulama. Ya karena kita punya perhitungan. Apa itu nyata? Misalnya rodok ya unik. Kayak Mustafa nak nyusu rondo itu jadi anak rodok gak? Setua ini. Enggak kan syaratnya bayi rodok enggak sampai umur pinten? 2 tahun. Tapi pernah ada satu kejadian jenenge Salim itu dia mamaan. Salim Maula Khudzaifah itu dia mamaan. Ben dadi dulur rodok bukan nyusu wae pira wis tuwa kok. Dek Salim wis tuwa. Iku kabeh ulama tiap fikih ana bab rodok. Wa amma qisatu Salim. Nek ana cerita Salim solusine dirodokkan. Kowe coba bayangno nyusu mentel iso wae diperes to Mas. Oh, pikiran ngeres temen. Dadi nyusu ora kudu mentel iso wae diperes. Pikiran kok pornografi gitu. Kabeh ulama fikih mesti kangelan menjawab wa amma qisatu Salim fa muhtasun bih. Itu khusus Salim. Jadi kadang apa yang dilakukan fatwanya Rasulullah itu kadang kejadian khusus, nggak bisa digeneralisir. Karena kalau kamu generalisir ya bingung tenan. Misalnya di surat yang sama, di surat Tobat ada faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum satrusik. Bunuh orang musyrik ketika ketemu di mana saja. Di ayat yang sama, di surat yang sama, tapi anak ayat wa in ahadum minal musyrikina stajaruka yuk fa'jiru hatta yasma'a kalam. Kalau mereka ingin ngaji ya ulang ngaji sih. Karwane nek diulang ngaji ra iso-iso, ya piye meneh. Tapi nek masalah ra iso ora kudu wong kafir, wong Islam diulang ngaji ra iso-iso kan ya akeh. Ya napa mboten? Apa wong Islam nek diulang ngaji terus iso kan ya ora mesti. Lha iku paling angel ning bab ulumul Quran. Ini paling sulit. Karena ya memang sulit. Dan enggak perlu dipecahkan. Saya ulang lagi itu enggak perlu dipecahkan. Ya sudah, kita tidak tahu kita yaumil kiamah, enggak apa-apa. Daripada kayak keputusan biru, satu orang sanggih keputusan. Ini penting kalau aturakan. Terus di Quran itu seperti itu banyak. Makanya yang dikirim Abbas, ono ayat fahum layata sa'alun, mereka enggak ditanya. Ada ayat waqifuhum innahum mas'ulun, hentikan mereka karena mau ditanya. Ada ayat mereka bisa menjawab. Ada ayat al-yawma nakhtimu ala afwahim, bahwa mereka sudah tidak bisa menjawab karena lisannya Ini penting kalau terangkan jenengan orang gegabah maknane Quran. Jadi maknane Quran itu butuh macam-macam. Termasuk sing dibutuhno paling angel iku ahwalul ulama. Mun jenengan dalil kula.
Ahwal itu ya ahwal niku perilaku ulama. Perilaku ini bukan sekedar fatwa hukum tapi ini perilaku. Misalnya begini, ini tak judono uniknya ulama memahami dawuh Kanjeng Nabi. Nabi nate ngendikan aksir min ma'rifatin nas, cung kowe kanca sing akeh. Angger kanca akeh yo manfaat akeh. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i nak maknane aksir min ma'rifatin nas, maknane aklil. Kowe iku nak kancanan sithik wae aja akeh-akeh. Kok saged wong hadise akeh kok ngongkon sithik. Ya maksudnya nek kancanan wong macam-macam kok terus kecewa. Nek kecewa dadine entuke ono sithik. Terus ditakoki mbek murid, dalile napa nak maknane ngoten? Ya dalile gampang. Kowe kancanan akeh tujuan apa? Nggih kersane kathah silaturahim. Kowe kecewa mbek wong sing kenal ta mbek sing ora kenal? Ya mbek sing kenal. Kowe ngrasani wong to nyakiti wong mbek sing kenal ta sing ora kenal, ya mbek sing kenal. Berarti kenal wong akeh potensine dosane akeh. Wong ganggu wong akeh, ngrasani wong akeh. Kula mau ora kenal Mustafa kan ya ora tau miso, ya ora tau kecewa, berhubung kenal. Napa? Kecewa. Wahal tungkirun nas ilaman ta'rif. Kowe ora bakal kecewa mbek wong kecuali wong sing misalnya kowe darani tanggamu sombong. Kenapa barani sombong? Mergo kenal. Bareng kenal ketemu ra nyopo, sombong ketemu wong gledak-gledek ra takok. Misale kene ning Jakarta ono wong gledak-gledek ra kenal kowe mbok arani sombong to ora? Ana cah ayu kowe kenal, mbok jak kenalan ra gelem. Kowe darani sombong, tanggaku tak jak kenal ra gelem. Artis sing ra kenal kowe ya ora kenal kowe, jute ya ora mbok arani sombong. Mergo mboten apa? Itu ulama. Nabi dawuh aksir min ma'rifatin nas, ndekne maknane aklil min ma'rifatin. Itu kan enggak gampang. Orang punya pemaknaan seperti itu enggak gampang. Butuh sekian ribu hadis yang dia hafalkan sehingga dia tahu yang dimaksud tradisi Nabi itu seperti itu. Belum lagi di masa ilafigiyah, di masalah-masalah fikih. Imam Syafi'i kecil ketika umur 15 tahun, 16 tahun itu menjadi mufti. Itu mau dites ngene tok mbek gurune. Ini rungokno tenan. Nabi nate dawuh ngeten, wes wong pinter kaya apa nak maca teks hadis ora ngarah paham, nak ora ngerti ahwalnya Rasulullah. La tukharrikut ta'ira min wakanatiha. Ki aja geman ngobahno kurungan manuk. Nggih, aja geman nak manuk ning kurungan iku mbok obahno. Wis ngono tok Nabi ngendikan. Manuk nak ning kurungan di napa sangkar itu aja obahno. Mesti pikirane wong kan sakake manuke lagi ngantuk kok diganggu. Utawa piye lah pokoke lha apa obahno tujuane apa. Tapi Imam Syafi'i wong alim alama, gurune ya wong alim. Oleh maknane ngeten. Karena fil jahiliyah, zaman jahiliyah niku wonten tradisi. Kalau mau pergi itu tes-tesane iku manuk. Manuk dakok kurungan terus digusah. Dibuka posisi kurungan tapi lawangnya dibuka. Nak digusah mi bernganan berarti lunga iki mubarak. Lunga ini berkah. Bahasa Arab manuk ta'ir. Ta'ir itu bahasa Arab maknane napa? Manuk. Nak digusah melayu ngiri berarti lungane gak barokah. Lah Nabi itu melarang orang pergi atau orang bisnis berdasar mibere manuk. Lah itu disebut qalu innama ta'irukum ma'akum. Inna tatoyarna bikum. Jadi wong Arab itu tatoyur. Tatoyur itu membuat keputusan penting berdasar terbangnya manuk. Faham sih kalau maksud? Bayangno misalnya sampean gak di tradisi ulama terus mau teks hadis, jong manuk iku aja obahno apa kurungane. Terus kowe maknane kan mau ngono tok. Paham sih kalau maksud? Tapi Imam Syafi'i iso maknane iku adalah wong Arab memutuskan sesuatu penting berdasar mibere manuk. Mulane ning Quran disebut innama ta'irukum ma'akum. Inna tatoyarna bikum. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqi. Kabeh kata ta'ir. Bareng Imam Syafi'i iso nerangno ngono terus gurune nangis. Al yauma aftiya Aba Abdullah. Kowe jek cilik lah wis oleh fatwa. Wong kok pintere ngono. Kowe iso mbulet to, manuk iso mbulet. Kowe iso bayangno wong pinter kan. Lah iki mboten wong maca terjemah Quran wis ngaku ahli Quran, maca terjemah hadis dari ahli napa? Waduh gobloke ra karuan. Kalau sering ditantang debat iki mboten purun, ora level terus piye ora ku nerangno.
Nah, sekarang saya bayangno. Contoh malih Abu Yazid Al-Bustami. Ada ayat wasiqal ladzina taqaw rabbahum minal jannati sumara. Sampeyan ngomong takwa itu digiring mlebu swarga. Digiring ku ya digiring. Siqa itu maknane apa? Digiring. Wah, Abu Yazid nangis. Ya Allah, cek celakane wong iku. Wong kok digiring. Padahal digiring mlebu swarga. Muridnya malah bingung. Piye karepe guruku? Wong digiring swarga kok malah di iku nang jar Abu Yazid iku nang ndi wae wong mlebu swarga kok cek digiring. Sesuai muridnya takok. Lah maksudnya jenengan sepundi? Pas iku aku pinggir pangeran dadi aku ora perlu digiring. Maksudnya kelayaban ning ndi wae wayang mlebu swarga kok cek digoleki perlu napa? Digiring. Ternyata Abu Yazid punya dasar, yaitu tadi innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Saat itu orang-orang dekat Allah wis jejer pangeran dadi ra perlu digiring. Piye ge jajar. Itu orang-orang yang spesial dalam memahami apa? Quran. Lha iku sing dimaksud wa yaqulul asyhadu haula alladziina kadzabu ala rabbihim. Ketika orang dihisab itu para nabi dan para wali posisinya jejer pangeran, posisinya jadi syahid, jadi saksi. Saiki sampean tak bedheki, saksi itu ikut diaudit apa ndak? Saksi itu ikut dihisab ndak? Ndak, masa saksi. Jadi mau ngasih sedok. Bener Mustafa iku matem mat. Ya Nabi Allah, bener Mustafa matem nggih Gusti. Iki bener matem nggih. Mosok saksine dhewe. Nah, orang-orang seperti ini tentu enggak ngalami wasiko digiring. Saat itu yang kelas-kelas saksi sudah innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin. Nah begitu juga seterusnya. Ada cerita orang kalau mau masuk surga itu ngliwati siratal mustaqim. Jarene iku cilike koyo rambut dibagi pitu, landhepe koyo pedang. Wis mesti cebloke. Ya ada sing ngalami ngono. Itu waqiah. Tapi ono sing langsung sak kedepan tok. Macam-macam. Artinya setiap teks hadis itu pasti konteksnya berbeda-beda, subjeknya juga berbeda-beda. Kadang yang berbeda-beda itu waqiatul hal. Kadang bisa dikias, bisa apa? Dikias. Mulane kula suwun sing biasa maca buku terjemahan niku nak fatwa niku ngenteni dawuh ulama, karena ulama sing roh jlimete wau ma'anil Quran. Jadi kowe aja mentang-mentang, "Oh ini ayatnya jelas, maknanya demikian." Jelas mbahmu, jelas-jelas piye. Karena kita yang baca banyak. Pasti perbandingannya seperti itu. Niku dawuh Ibnu Abbas tenggene tenggene itqan ana faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Nek sampean kurang tahqiq delok faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Jadi fasal khusus nerangno beberapa ayat yang kesannya maknanya berbeda-beda. Ya ada ayat yang kayak la ikraha fiddin. Jadi ayate wong jil, wong Islam apa liberal. Ana ayat fatul musyrikin spesialis milik orang ekstremis. Macam-macam. Lah ya ora ono Quran kok ayat iki wae iki mboten tadi. Memang konteksnya berbeda-beda. Subjeknya juga berbeda-beda. Kita mentahmilkan juga dalam konteks yang berbeda-beda. Tapi masalahnya kita tidak cukup punya energi untuk tahu maknanya itu beda-beda. Itu kak tunggale ngeten. Wong angger mati mesti pethuki mungkar nakir, terus ditakoki marbuka man nabuka. Sinten Mbah Yai? Sapa wonge? Lah anak Kanjeng Nabi kapundhut terus ditakoki wa man nabuka jawabe sepundi. Mestinya itu kan ya kita tahu kan enggak mungkin pertanyaan itu untuk Rasulullah. Karena tidak hanya Rasulullah, orang-orang yang takwa siapapun ketika mati adalah wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Pasti malaikat datang dan menyambut kamu enggak boleh susah, kamu enggak boleh. Lah nek ora oleh susah semong karena kire gawa godo kan kacau. Mulane ning dunia kewalian niku masyhur. Dadi marbuka nek Imam Sibawayh ditakoki marbuka iku mungkar nakir takok iku mane iku mausul ta istifham. Malaikat mungkar nakir atau apal alfiyah bingung ngopo. Itu jek apik Imam Sibawayh jek sopan, paling parah Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah iku sak urip-uripe kok kangen pangeran. Sampai saking senenge pangeran itu kenapa engkau ya Allah Tuhannya orang banyak.
Dia kecewa punya kekasih yang milik orang banyak. Ya Allah, kenapa engkau milik orang banyak? Sanggup senengin pengiran. Sauri-uripe mau ambek pengiran tok. Semua nang pol pengiran. Bareng ngono ambek malaikat mungkar takoki, "Marbu, pangeranmu iku sapa?" Nangis. Ya Allah, bukankah engkau zat paling jelas? Siapapun harus tahu kalau engkau itu Tuhan. Niki kaulane jenengan takok jenengan sinten. Nangis. Orang bingung karena akhirnya ngadepi. Ya Allah, saya itu tidak pernah mengira di dunia itu ada orang yang masih mempertanyakan Tuhan itu siapa. Bukankah engkau yang adharu min kulli dzahir, engkau itu zat paling jelas. Niki kok saya tangkrep jenengan niku sih. Nangis. Ke wani jawab. Cara malah dihanjuti memang kan. Itu orang-orang seperti ini tuh syuurnya sudah beda. Rasanya muamalahnya dengan Tuhan itu sudah beda. Ini orang-orang yang cara maknani Quran sudah pakai ahwal. Makanya ulama mengatakan ini sudah pakai ahwal. Kalau pakai ahwal ya debatnya lucu. Ibnu Abbas itu kalau tawaf Ka'bah itu dia hanya menyium Hajar Aswad. Alasannya saya menyaksikan Nabi tiap tawaf hanya mencium Hajar Aswad. Jadi kotak yang 4 itu kan ada rukun Iraqi, rukun Syami, rukun Yamani, yang dicium hanya Hajar Aswad. Kalau Ibnu Umar semua rukun itu dicium. Terus ketika ditanya Ibnu Abbas, kenapa kamu mencium semua rukun? Jawabnya, lam yakun minal baiti mahjuro. Enggak boleh dong sama-sama Baitullah terus mahjuro dibiarkan begitu saja tanpa penghormatan khusus. Terus dari Ibnu Abbas, tapi saya melihat Nabi hanya mencium yang ini. Ya wis, waktu nek baliane ra ono gunane, anggap ae ra penting. Ya ora ngono, ya ini kan enggak ada selesainya. Cara pandang Ibnu Abbas dan siapa? Ibnu. Ya seperti itu. Terus ada lagi ulama yang cara tawaf itu mesti mundur 1 meter. Niku kula peringatno mbek kanca-kanca sing badhe haji napa badhe umroh. Kena kepengen tawaf mesti sah. Iku menjauhi Ka'bah minimal 1 meter. Itu mujma' alaih sah menurut ulama seluruh dunia. Qadiman wa hadisan, mulai zaman dulu sampai napa sekarang. Karena secara riwayat Ka'bah itu dibangun itu sudah agak berkurang sedikit dari bentuk aslinya zaman Qawaidin Ibrahim. Sehingga kalau yang tawaf mepet Ka'bah ditakutkan dia bukan tawaf ngitari Ka'bah tapi dia tawaf dalam Ka'bah. Mulane nek khase ulama mesti nak tawaf ku mundur kok Ka'bah. Khase wong awam seneng parek Ka'bah wis ra sambung. Ya, tapi kowe ngomong ini mari fitnah, tapi ra mbok omong iki ilmu harus kita diskusikan. Sing darani tawaf kan ngubengi Ka'bah. Mulane ning Fathul Mu'in dirangno aja geman mepet-mepet Ka'bah apa meneh nganti nginjek pondasi Ka'bah. Iku jenenge ora tawaf ngubengi Ka'bah, tapi tawaf di dalam Ka'bah. Mulane pemerintahan Arab Saudi tak anggap pinter. Hijir Ismail sing sisi kanan itu ditutup. Kuwatire kok wong tawaf blusek mlebu Hijir Ismail. Nek mlebu Hijir Ismail kan otomatis tawafe gak sah, mergo tawaf di dalam Ka'bah. Mulane sisi sing ko Hajar Aswad kan ditutup. Sehingga kalau kita ingin mlebu Hijir Ismail ya dari pintu masuk ya pintu napa keluar. Niku perhitungannya ya seperti tadi. Yes, ngoten kon kenjimeten ulama. Akhirnya Imam Malik didhawuhi ngoten mbek Imam Syafi'i, Imam Malik duka. Ya Syafi'i kowe ora usah ngomong ngono. Ka'bah iku ora usah dirubah, wis ben. Tapi niku riyen bangunane ngeten, cara tarikh ngeten-ngeten, sekebek. Lah mungkin nek tiyang awam tawafe rasa mergo mepet Ka'bah. Ya ben ana bedane wong alim mbek wong awam. Jadi Imam Malik kenteng ya ben ana bedane wong alim mbek. Jadi kalau bolak-balik tawaf ning Ka'bah tak titeni. Kula roh tawafi Habib alim sak donya, sampai wong alim terkenal. Tak tawafi standar, mesti mepet Ka'bah terus mundur sak meter terus nembe tawaf. Yo gayane padha ra jajian, padahal ya saling ndak kenal. Ya kula melok gaya alim akhire wong katut-katut. Tapi kira usah kecangkeman sok suci darani sing mepet Ka'bah rasa. Wong pangeran niku luwih apik timbang kuwe. Nah pangeran darani sah kabeh apa? Wong pangeran Rahman apa? Ya wis keben. Bener Imam Malik ya keben ora roh ya sawae sapi ora roh.
Tapi nak kue, ya rasa ngeroh orang lakoni. Jadi sama tak ceritani iki sejarah Ka'bah. Nabi itu zaman sugeng itu sering ngendikan ngeten mbek Sayyidah Aisyah. Aisyah Ka'bah ku dhisik ombo. Bareng rubah bolak-balik dibangun meneh mbek wong Quraisy. Pembiayaane ra cukup akhirnya dikurangi. Ya sanggep ae dikurangi sak meter. Wis gampangane kok. Hadis iku rawine iku Sayyidah Aisyah. Wali zaman Sayyidah Aisyah diponakan jenenge Abdullah bin Zubair. Zubair bin Awam duwe garwa jenenge Asma binti Abi Bakar. Asma mbak yune sinten? Aisyah. Berarti anake Zubair niku ponakane sinten? Aisyah jenenge Abdullah bin Zubair. Ketika wali zaman pemerintah dipimpin Muawiyah bin Abi Sufyan teng Syria niku dadi khalifah. Abdul bin Zubair mau ngakoni pemerintahane Yazid. Yazid itu anaknya Muawiyah. Ya Yazid itu anak sinten? Muawiyah. Dekne menamakan diri saya adalah khalifah yang sah sehingga beliau mimpin Mekah. Ini rukono, mimpin budi. Berhubung lagi penguasa, dekne eling terus dawuhe Sayyidah Aisyah. Akhirnya Ka'bah dibongkar. Ka'bah dibongkar, diperluas koyok sing diceritakno Sayyidah sinten? Aisyah. Ampun. Karena dia Amiril Mukminin pas itu. Sahabat sebagian setuju, sebagian ras setuju tapi rawani ngomong hadise sahih. Akhirnya mau delok padha. Ma fa'ala wa bi ibni Zubair. Jake pangeran iku nyiksa ta ora. Akhirnya Ibnu Zubair bongkar dhewe. Engko nek ora disiksa ya bener, nek disiksa ya salah. Jadi dikoyok Abrah dinteni. Ternyata ora ono burung ababil, enggak ada apa-apa. Terus dia mulai ngewangi. Orang mulai ngewangi selesai. Walawal zaman walhasil dawe guru-guru kula Abdul bin Zubair yo akhirnya sering itikaf ning Ka'bah. Walawal zaman dikepung kalian kelompoknya Yazid sampai dipanah kapundhut ning pinggire Ka'bah. Pas niku panglima Yazid dipimpin Hajjat, sinten? Hajjat. Karena ngerong nakal raimu koyo Hajjat. Perkarane wong fasik ora wani mateni pinggire Ka'bah, Hajjat wani mateni wong pinggire napa? Ka'bah. Jadi pertama orang yang menodai fil Islam Ka'bah ya Hajjat. Tapi sebagian wong ya marga Abdul bin Zubair iku ngrubah Ka'bah, mulane kualat. Ya ana wong sing komentar niku basa apa ora. Tapi walhasil setelah itu Mbak Yazid instruksi kon balekno meneh. Akhirnya dibalekno meneh. Nah, semenjak itu terus Imam Malik, Imam Syafi'i ku wabe ngron jambakas Ka'bah iku duka. Ora usah kecangkeman, wis Ka'bah ben ngene iku ila yaumil. Tapi meskipun do ngembarno bentuke Ka'bah tetap do fatwa. Nek kepengin tawaf sah mujma' alaih seluruh ulama di dunia qadiman wa hadisan usahakan tawaf kamu itu agak menjauh dari Ka'bah. Soal kowe kok kangen kepen nyekel Ka'bah, usahakan jangan pas tawaf rukun. Jangan pas tawaf ifadah, jangan pas tawaf rukun lah kowe. Ya pas kangen Ka'bah serono cekal-cekel tapi ora usah. Ya kula tak akali kono kula bolak-balik jam 3 bengi kepengin nyekel Ka'bah rono. Gusti mboten tawaf lho niki dadi kowe di perjanjian kok nak tawaf masalah. Tapi keyakinan kula yakin ainul yakin sing tawaf mepet Ka'bah ku sah. Piye-piye ora roh. Ora roh nggih barokah. Kula yakin ainul yakin pokoke sing tawaf nyekeli Ka'bah napa? Sah. Siji ya faktore Allah Rahman Rahim. Nomor loro entek akeh. Entek akeh darani rasa yo abot tenan. Tapi ini hukum ya, tetap kula aturaken teng mriki. Tetep sampeyan ben ngerti. Dadi tradisine ulama iki benten. Ya tradisine ulama ning napa? Benten. Mergi yes ngoten niku ora kena diterang. Yes pokoke ngoten niku ora kena diterang. Lan ulama iki swara tenan, mergo duwe hukum sing kadang ora populer cara wong akeh. Tapi kula yakin ulama sak donya rata-rata nggih fatwa darani sah. Masih mepet Ka'bah ya sah. Tapi ora wani nglakoni. Kula bolak-balik ketemu ulama sing sae. Kaifa taqulu fi man tafa hawalayal Ka'bah ma'anahu yumkin ayakuna dalika dakhilal Ka'bah. Ya lha menisah. Tapi tak delok wong iku tawaf ora wani dene pinggire Ka'bah. Mergo resiko. Napa? Nah itu yang pintere kitab Fathul Mu'in. Fathul Mu'in kan membuat saran kawe nak tawaf
berdiri tepat pinggir Hajar Aswad, terus kamu berjalan, usahakan jangan menyentuh sadarwan Ka'bah. Sadarwan itu ya kira-kira kan ada Ka'bah kan terus ada pondasi kan, pondasi agak keluar. Nah, usahakan jasad Anda atau tubuh Anda jangan menyentuh nopo sadarwan. Nah, kalau nganggep fatwa ini ya wong alim tenan. Saya wong alim ya wong alim. Itu fatwa yang luar biasa menurut saya karena itu satu-satunya solusi supaya sah mujma'al. Paham ya? Supaya sah. Tapi kalau suwun sing wis kadung nggih pun. Nanti dhuwit yo baleni sing sah, maksud baleni salah neh. Tapi kalau yakin sah, kalau yakin Allah itu tidak kayak ulama fikih lah, tetap apian terus. Komnas sing wis adol Tegal, adol macam-macam. Tapi ojo terus ilmu ra dibakar kita darani yakin mergo rahmane Allah. Ya wong salat terus gedang, lha kalau takoki wong salat terus gedang hukume piye sah. Tapi kowe aja terus darani aturan sah sing model ngono iku ya kacau. Ana wong awam salat rebo gedang ya ora tumaknina Fatihah itu keliru. Kula lah ya darani sah piye wong awam. Tapi aja didarani salat model ngono iku panduan sah. Beda, dadi hukum iku beda, ana sah mergo di sepuro, ana sah mergo sesuai aturane Allah lan Rasul. Iwak tugale jawab ya Abu Hanifah. Abu Hanifah pancen pinter tenan. Kowe nak dagang iku syaraté akad iku apa ijab kabul. Terus wong marung iku nyolong apa hibah. Wong urung mbok tuku gedang gorenge mbok pangan. Darani nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Diarani hibah wong sing duwe ora ngekekno. Diarani jual beli kowe ora regane kok wis mbok pangan. Ijabem kapan ayo. Kira tau mikir ngono. Ayo jajal sae mergo apa? Ana alasane wis umum Gus. Nek anak bakule ra bener dikemplang. Nyong kamu gedang goreng 500 jebule diregani 1.500. Akhirnya Abu Hanifah darani pokoke ngono iku jenenge bek mu'athah. Bek mu'athah iku anggar barang sepele wis wongan pangan kok bayar buri. Engko regane anggar gak umum ya kowe oleh ngeles. Karena enggak jelas kan, coba kowe mangan pas marung lho, mesti mangan gedang goreng alasan apa? Hibah gak dikekno kowe, nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Darani jual beli, belum ada ijab kabul. Mesti ra tau mikir. Jadi banyak di sekeliling kita fikih-fikih yang belum terjawab. Urung masalah masjid. Kulo suwingi nembe geger sampai kiai-kiai daerah kulo perkarane Gus masjid niku hukume piye? Tapi ya hukum. Masjid itu pinggir ratan, terus digusur kena ratan. Niku terus bekase tanah iku wong rawani nampa ditakok masjid, ngrumbuki masjid. Dikekno wong jare wakaf ora oleh dipindah. Itu terus hukume piye? Hukume piye? Ya ora piye. Karena masjid liya ta musala sementing aja dol kuwi aku sepuk kecangkeman ngono. Karena tadi kalau nuruti hukum wakaf itu nggak boleh dipindah, nggak boleh dipindahkan, nggak boleh dijual macam-macam. Tapi masalahnya nak masjid itu apa ditingkat? Kadang-kadang bekas-bekasnya itu, masjid yang pertama itu bekas-bekasnya itu yang ngerumbu itu nak dibuang bekasnya apa? Masjid. Ya nak saran kulo sekarang musola atau pondok, pokoknya juga nak lokalisasi, nak angel teman. Jadi eling-eling ngaji malam ini agak rumit, tapi memang harus sampean ngerti ya. Eling-eling jadi hukum Quran itu nak sawangane beda, jari Ibnu Abbas itu konteknya beda-beda, zamane beda-beda. Iku mirip kaya Nabi ditakoki, ya Rasulullah ibadah paling afdol itu apa? Nabi menjawab sholat di awal waktu. Kadang ada yang tanya, ya Rasulullah ibadah paling afdol itu birrul walidain, kok mbokmu iku ngurusi wong tuwa. Kadang enggak dijawab nyaur utang. Ya mereka raine wong sing takok iku beda-beda. Kasusnya ya beda. Ana wong iso nak salat sregep ra karuan, tapi nek nyaur utang rapati gelem ya akeh. Ana wong nak iktikaf ning masjid ku betah. Awar mboke 10 menit ra betah. Mergo masjid ra kecangkeman, mboke kecangkeman. Kuat ning ndi kowe jejer mbok sak jam ambek ning masjid sak jam. Mbok sing sepuh. Jawab.
Betah masjid, jangan-jangan kowe betah itikaf ning masjid mergo masjid ora kecangkeman, mbokmu. Tapi ono gak ridho wa fi ridhol masjid. Ora ono sing ono ridho wa fi ridhol walidain, wa sukhtu wa fi sakhatil walidain. Dadi Nabi ya delok potongane wonge. Potongane wonge salate wis bener dijawab, penting kowe birrul walidain. Yo terus aja kowe ora perlu karang kitab Nabi jawab tidak konsisten. Ini gimana ini? Gimana mbahmu? Enggak konsisten jawabnya. Pertanyaannya sama, jawabnya beda-beda. Maksudnya apa? Ya, berarti kira ulama, serafakat ulama itu tadi ada akwal. Di luar akwal itu ada akwal. Akwal itu semoga kena diterjemah, pokoknya seperti itu. Paham ya? Waliane Hasan Basri udah dikiai model rapati mikir. Ya Hasan Basri rezeki kula niku angel. Fa'ale kabil istighfar, ya istighfar sing akeh. Sita kula nanti anak-anak ya istighfar sing akeh. Takokan apa dijawab apa? Istighfar. Baru itu takok. Ya Hasan Basri jenengan bodoni kula. Kemarin orang yang tanya masalahnya beda dengan saya sama jawab istighfar. Suwe-suwe dikomplain. Akhirnya dia duka. Anggis di sepuro pangeran nak kabul kabeh penting istighfar. Jadi dia ini ada resep khusus setiap masalah kabeh napa? Istighfar. Jadi yo penak dene cara dadi kiai rapati mikir iki donga kanggo iki donga kanggo iki ada angel kabeh. Pokoke napa? Istighfar. Kalau ora payu rabi istighfar, ora di anak istighfar, utang akeh istighfar. Kuwate dijawab istighfar. Ini penting kalau aturaken ben sampean niku jangan sampai terprovokasi orang-orang yang suka ini terus ayatnya hanya ayat-ayat ekstrim, yang suka liberal amen la ikraha fiddin lakum dinukum waliyadin. Sampai Quran kadang isen dalil iku perkara waduh dalil liberal iki dalil ekstremis. Tapi masuk Quran kok wae mereka kan ndak ya. Kita harus berpikir sesuai tradisinya ulama. Quran itu ada muhimil ikhtilaf. Eleng-elenge ada muhimil ikhtilaf. Secara lahir itu beda-beda. Itu dari Ibnu Abbas memang konteksnya beda-beda. Padahal Ibnu Abbas adalah orang yang digelari para sahabat tarjuman Quran. Orang yang menjadi penerjemah Quran. Jadi makna Quran paling orisinal itu jika di ACC oleh sinten Ibnu Abbas, karena beliau adalah orang ketika Nabi masih sugeng didongani Allahumma faqihhu fiddin wa alimhu ta'wil. Allahumma faqihhu fiddin wa alimhu ta'wil. Sehingga ayat paling jelimet telah itu kalau di depan Ibnu Abbas menjadi mudah. Mergo barokah dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun gini jelas ya, jadi fahum layatasa alun teng mriki niku beda atau beda zaman dengan ayat waqifuhum innahum mas'ul. Wadkur yauma yunatihim. Wadkuran ing sira Muhammad yauma yunatihim ing dalam dinane ngundang sapa wa ta'ala him ing wong kafir. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala aina syuraka. Aina iku disyurakai utawi wong-wong sing mbok anggap mitraku utawa syariku. Alladzina rupane wong akeh kuntum kang ana sira kabeh utas umuna iku nyangka sira kabeh. Zakara nyebut sapa wa ta'ala sanian ing kedua, maksudnya masalah aina syurakai alladzina kuntum tasumun kan diulang-ulang liya benar supaya bangun sapa Allah ing atase iki dawuh apa sing dibangun wanazakna ing dawuh wanazakna. Nah sampean kepengin gawe majul ke majul sedanten liyubna alaihi wanazakna. Wanazakna lan jait lan nyopok ingsun. Akhrajna tegese ngetokno ingsun. Mingkul li umatin saking saben-saben umat. Ingsun ngetokno syahidan ing saksi. Wa wa syahidun nabiyuhum. Iku nabine para umat. Yasyadu nyekseni sapa para nabi alaihi ing atase umat. Binget maklan perkara kalu kang padha ngucap sapa umat. Nabi dadi syahid. Nggih, syahid itu ya syahid, berarti posisinya jejer pangeran. Mosok syahid melok kena napa? Kena napa? Hisab. Jadi misalnya ngeten nggih, kula bolak-balik mun niki penting tenan. Wong kabeh sampeyan ditimbang amale, nak akeh apike mlebu swarga. Nak sithik mlebu neraka. Wong kabeh, tentu masih kita muni wong kabeh, tentu enggak nglebokno para nabi. Kowe iso bayangno Nabi Muhammad amale ditimbang. Cilaka mencet dina bayangno. Lha iya meskipun cara redaksi siapapun nanti amalnya ditimbang.
Meskipun setiap kiai bilang siapapun, kowe iso bayangno Nabi Muhammad ngalami di kelasnya Nabi kok ngenteni malaikat nimbangi malam terus Nabi ditakoki. Ya Rasulullah, niki umat jenengan. Yo. Tapi ngamale kathah eleke. Ya sing tak syafaati, ngono kok nabine dhewe di kuwaco kan. Mulane penting ya ngaji mbek ulama iku penting. Mulane Imam Ghazali iku sumring duka mbek murid-muride masalah pertanyaan-pertanyaan sing gak penting sampai masyhur itu jawaban beliau. Kulo gak ada kitab jenenge Al-Imla fi Iskalatil Ihya. Jadi Ihya itu dikarang Imam Ghazali setelah selesai. Itu yang ngritik itu banyak sekali. Termasuk ulama-ulama besar. Sampai akhirnya beliau itu risi sampai ngarang jawaban Ihya disebut Al-Imla fi Iskalatil Ihya. Imla fi Iskalatil Ihya. Dan di antara jawaban itu yang paling saya kenang itu satu ini Imam Ghazali ngendikan fal ma'ani ausa'u minal ibarat wasudur ausa'u minas sutur. Bahwa makna ini lebih luas daripada ibarat. Jadi makna yang kita pahami itu ausa lebih luas ketimbang makna yang lafadz yang apa? Lafadz yang apa? Tertera. Misalnya ngeten niki rungokno tenan. Sampeyan saya kita bedheki secara fikih saja yang pokok-pokok dulu yang kita ijma. Sampeyan kawin misalnya Sri mbek Zainab ku dulur. Oleh gak Sri mbek Zainab diwayah bareng kakak adik? Boleh ndak? Ndak boleh. Karena anak wayah itu kudu wong liya. Misale Zainab mbek Sri gak dulur gak apa oleh mbok wayah. Nak gelem lho tapi oleh. Tapi Quran hanya mengharamkan wa antasma'u bainal ukhtaini illa ma qad salah. Orang itu tidak boleh mengawini kakaknya plus adiknya fi nikahin wahid. Kecuali ngeduni. Itu tapi kan enggak fi nikahin wahid. Yang satu apa? Satu nikah. Wes. Terus Nabi ketika sugeng ayat itu ditambahi oleh Nabi ketika sugeng. Wala binal mar'ati wa ammatiha wala binal mar'ati wa kholatiha. Termasuk haram adalah nikahi ponakane plus bulike, baik bulik kok bapak maupun bulik kok ibu. Jadi misalnya ana cahayu, bulike ayu, gak oleh mbok rabi bareng mun sak bulike pisan ora oleh. Cek bulik kok bapak, cek bulik kok ibu. Nah, artinya Quran hanya menyebut wa antasma'u bainal ukhtain, tapi ternyata Rasulullah menambahkan bulik dan ponakan. Terjadi Imam Ghazali, kowe nak nuruti protes, wah ini Quran tidak lengkap, kenapa yang disebut hanya kakak dan adik, bulik dan ponakan? Mestinya termasuk haram adalah menikahi anak lan bae. Tapi kan misalnya Quran ngendikan ngono kan dagelan. Mosok putune mbok rabi umur 20 tahun, sak bae umur 70 tahun mbok rabi pisan. Lho iku ora usah dilarang, nak wong waras ora bakal nglakoni. Paham tak maksudnya? Jadi normale cara hukum sing termasuk haram adalah ngumpul kakek-kakek plus putune. Tapi mosok putu umur 20 tahun jek ayu, mbok wayahno sak mbahe pisan mbok wayah umur pinten? 70 tahun. Kowe waras ta gendeng. Artinya ngeten, umpama Quran kok bakas ngono ketok ora balaghoe, cung kowe aja geman nikahi putu sak mbahe, ponakan sak buli. Sing potensi wong lakoni mergo kakak ambek adik iku cek padha nome, ya cek mungkin padha ayune, rabi ayune ya mbak ayune ayu adike. Muga tak rabi kabeh ngono piye. Iku sing potensi dadi pikirane wong. Mergo padha ayune umure padha pantes dinikahi. Mulane Quran mau bakas wa antasma'u bainal ora bakas liyane. Senajan to liyane ya haram kaya bulik mbek ponakan, mbah mbek napa? Artinya ngeten, kowe aja geman nyo Al-Qur'an mbek hadis gak lengkap. Mergo mbok teliti secara metode pengarangan, metode penulisan. Kowe iku sapa? Nak goblok aja aja. Misalnya ngene, kowe aja geman ngombe racun. Terus ngono, racune tak awur gedang goreng, dadi ra tak ombe tapi tak pangan. Waduh. Terus pikirane sing haram kan ngombe, nak tak pangan. Oleh yo geblek maknane aja ngombe racun, iku aja bersentuhan ambek racun. Ora kok nak ngombe ra oleh saiki tak bentuk makanan. Oleh. Ngono gale ana santri geblek kandhane kiai ini, cung jogeman ke naboki bojomu bar lapor aku, kowe sering naboki. Suatu saat bojone lapor meneh. Saniki nyaduki, Pak. Bar santri takoki, "Cung tak kandhane ora naboki bojo kok saiki nyaduki?"
Nabok kalian nyaduk kan benten. Jenengan nglarang kan nabok. Lah niki mboten nabok tapi napa? Nyaduk. Yo geblek. Mergo fal ma'ani ausau minal ibarah. Masate ra oleh nabok yo ora oleh menyakiti. Artinya nak nabok itu maknane menyakiti, mbok junyuk rokok ya ora oleh, mbok idak-idak ora oleh. Mergo maknane menyakiti. Ya tadi artinya fal ma'ani ausau minal ibarah. Makna yang terkandung tentu lebih luas ketimbang hanya redaksi aja geman nabok ibu bojo. Karena makna yang umum adalah Lah di sini ini yang menjadi perdebatan Imam Syafi'i dengan Imam Malik. Ana wong desa hipersek. Bu Ramadan jimak bojone. Wis jimak bojone jimak tenan. Padahal urung mangan. Nah, cara fikih kena ada kali. Dene batale mergo napa? Jimak. Bareng lapor Kanjeng Nabi, jima iku kafaroe gede, iku merdekakno budak, nek iso poso 2 wulan berturut-turut. Padahal nek kowe mokak mangan sarimi, mok wajib kodok napa? 1 hari. Mun ngrungokno tenan. Bener kali-kali sampean mengkaji fikih. Lho kula nu asline statuse ahli fikih lho, gara-gara sampean mulang tafsir akhire. Kula asline kula kepeksa. Kula sering digojok kanca-kanca kula zaman Syarafatul Mu'in. Gus kok ganti profesi, riyen jenengan terkenal fakih, saya terkenal ahli tafsir. Ya ora apa-apa, nggak iso kabeh ora masalah, penting timbang ra iso kabeh belum malah. Wes. Akhirnya kon poso 2 wulan mbek Nabi. Jawabe cak Arabi mau, napa Nabi poso 2 wulan? Niki poso 2 mantun ra nganti 5 dina kecelakaan jimat bojo malah kon poso 2 wulan. Wes ke saiki ngekeki mangan wong swidak wong miskin. Atim sitina miskina. Kekno sinten ya Rasul? Kekno wong paling melarat iku kula. Wis ngangel to kirim tukang wis apa tukang sek wis kacau melarat wis ngel-ngel wong padahal. Akhire Nabi jane wong apian dijupukno kurma macam-macam. Wis iki kekno wong-wong sing fakir. Kekno sinten? Paling fakir kula wis pangan dhewe. Kemudian Imam Syafi'i mengatakan bahwa dia tetap wajib bayar kafarah, yaitu memberi makan swidak orang miskin, meskipun tidak harus sekarang, karena sekarang berstatus miskin. Sehingga karena statusnya miskin sekarang belum wajib. Tapi suatu saat kaya maka menjadi wajib. Itu satu kata Imam Syafi'i. Terus yang punya sanksi seberat itu tuh kalau jima. Memang karena konteksnya saat itu adalah jima bujo. Tapi dari Imam Malik boten. Wa hakadza kullu man hataka hurmata Ramadan. Siapapun yang merusak kehormatan Ramadan tanpa uzur syar'i maka hukumnya sama. Jadi misalnya ngeten, sampean Ramadan ora lara ora apa terus nyate. Itu kan melecehkan Ramadan. Hukumannya juga sama. Kafarahnya poso 2 wulan karena sama-sama melecehkan Ramadan. Tapi kan gak jima mau mangan tok. Lu memang yang jima statusnya haram. Jima itu tidak zina. Coba jima statusnya apa cara fikih? Halal apa haram? Halal kan? Makan hukumnya apa? Halal. Tapi masalahnya melecehkan Ramadan. Itu cara mazhab Imam Malik. Masuk akal apa? Misalnya ngomong mbek santriku, "Mus, kowe aja geman, Mus, ngambung wong sing ora mahram." Terus bariku Mustafa, "Namung nyekel." Wis padha wae, padha aja ngambung. Dua bocah santri giyoplok. Artinya ketika kowe juga ngambung wong, maknane yo menyentuh yang tidak halal. Ojo kok terus alhamdulillah sing dilarang ngambung tok liyane ora. Lu santri geblek nama hami ngono iku santri geblek. Lah mulane fal ma'ani ausa'u minaliba. Makna yang kita pahami harusnya lebih luas ketimbang yang ditekstual diredaksi. Ayo sapa sing iso maknani ulumul Quran ngono. Ngono kok akeh wong ngaku dadi ahli Quran. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bulete ngene iki ulumul Quran. Kowe ngrungokno tok semriyang to? Tapi itu tak jarak. Ben wong roh angel tenan. Dadi wong alim ku angel tenan. Sing enak ya ngene-ngene iki wis numpang-numpang ngene iki. Makanya ulama itu tidak boleh dikritik saat ngendikane misalnya tidak komprehensif atau tidak komplit atau karena pikirannya tadi fal ma'ani ausa'u minalita. Saya mengharamkan kamu nabuk ibuju. Berarti maknanya saya mengharamkan kamu mengidai menyakiti ibuju. Mulane Quran menghentikan fala taqul lahuma uffin kowe aja geman muni uffin mbek mbokmu. Hus.
Muni Gusti ora oleh apa menen terlantarno mbokmu. Wong muni Gusti ora oleh kok malah tau ngirimi mbokmu. Muni Gusti gak lara, tapi mbokmu ora mbok weseli iku ratir lara meh mati. Terus pikiran sementing cara Quran ora oleh nyentak wong tuwa. Gak tau nyentak tapi ora tau nguripi wong tuane. Atuk disentak dikai dhuwit isih urip. Timbang ra disentak tapi ora tau dikai beras, malah mati. Parah ndi? Ya Quran itu sederhana ngendikan ya fala taqullahuma uffi wa la tanharhuma wa qullahuma qaulan. Nak sekedar nyentak sing ra mesti mati wae haram, apa meneh gak nukono beras mesti mati, tambah haram. Ngono carane memahami jenenge fal ma'ani ausa'u minal ibar. Paham lho maksud? Ya akeh wong tuane sopane ra karuan, tapi wedite ra karuan. Neraka ya paham. Tak jamin. Ora percaya goleki sampeyan. Dosa paling gede ku sirik, macam-macam terus mencakiti orang tua. Disentak ambek ramangan lara ndi? Oh lara ramangan kan. Sentak itu bar iso lali tinggal ndok TV lali. Nek ramangan kira ndok TV sampai. Ora mangan iku tetep eling terus. Wong tuamu mbok sentak, bariku dekne terus jagong mbek tanggane bono lali, tapi nek ramangan. Terus. Tapi Quran menghentikan birrul walidain fala taqullahuma uffi wa la tanharhuma. Padha Nabi jong penak aja geman jimak bojomu fi nahari Ramadan. Berarti maknane iku aja geman ngrusak Ramadan dengan rusak apa saja tanpa uzur syara. Ora iso muni ngono. Nak jimak kan seru, Gus. Nak mangan kan gak seru. Lho dalam status fikih jimak hukumnya mubah. Mangan hukumnya mubah. Menjadi berat karena merusak hormati Ramadan tanpa uzur. Akhirnya Imam Malik berpendapat, siapapun yang merusak Ramadan walaupun tidak dengan jima, misalnya dengan makan tanpa uzur syara, maka sanksinya puasa 2 bulan berturut. Karena jogeman ngeluh meriang sidik terus nyate loro nak gak mangan lemes ya berarti normal tuh gak mangan lemes malah ada tuh nak gak mangan nambah rasa bangunnya ke Hercules tuh gak mangan tambah rasa itu aneh-aneh wong normal kok malah jadi alasan udur kenapa orang mangan poso lemes terus kulo nak ya normal tuh orang mangan kok orang barang normal kok diingkari. Paham ya, tadi jangan ngaji ku yang angel tenan, tapi sampean kudu eling-eling jawaban Imam Ghazali dan Said Muhammad ketika akhir-akhir di kalau karangannya ditentang, beliau jawabnya diantaranya seperti itu. Terus masyhur itu jawaban itu. Kalau antar ulama atau fal ma'ani ausa'u minal ibar. Jadi makna yang terkandung dalam kata-kata itu selalu lebih luas ketimbang yang diredaksikan. Jadi misalnya Kiai mu ngarep jong ojo geman jupuk duwe wong. Bariku ke kodok ditangkep HP kok sing kula pendet. Yo maknane ya ora ngono ki jogeman jupuk duwe wong, jogeman jupuk barange wong sing ora halal. Kebetulan sing diredaksekno ora kok mbok mafhum, sing diharamno dhuwit, maka yang lain halal. Iku yo gendeng ora kudu diobatno nek. Lah bayangno Quran itu seperti itu. Misalnya hanya ngendikan wa antasma'u bainal ukhtain. Ojo geman kawin kakak ambek adik langsung. Gak iso terus mbok sarai, mbok tafsiri. Maka kalau anak ambek putu halal. Ora ono ngene iku. Wong gendeng. Mohon sadar angel to ngaji. Angel tenan. Ngene nyanyi kula cek suwi bareng ketok. Tak enteni nganti sik kok ora ono sing apa. Nyanyi. Ora apa-apa kompetisi. Paling gugur orang bapak eliminir wa naza'na akhrajna min kulli ummatin syahidan. Jadi wae kabeh umat itu dihisab, tapi nak syahid mboten kena napa hisab karena kita ora iso bayangno nak Kanjeng Nabi napa dihisab. Wis ngono iku wong roh konteke dhewe-dhewe. Wa wa syahid ku nabiyuhum mergo kelas Nabi napa yasyhadu alaihim. Nyeksaini sapa nabi alih ing ngatasé umate bima qalu. Dadi nabi ora perlu kena hisab, bahkan beliau posisi jadi saksi. Fakulna mongko matur ingsun lagu maring kabeh. Hatu burhanakum, hatu nakano sira kabeh burhanakum ing dalil-dalil sira kabeh. Jadi Allah ini pun fair. Enggak apa-apa kamu syirik, tapi buktikan kalau kesirikan Anda benar. Hatu napa burhanakum. Alama ing ngatasé perkara kultum kang
Fa'altum napa kultum? Kultum napa fa'altum? Kultum kan ucap sira kabeh minal isyraki saking syirik. Sause dingendikane ngoten fa'alimu annal haqqo lillah. Ya tentu mereka tidak akan bisa jawab fa'alimu mongko ngerti sapa ngake annal haqqo yang satemene hak fil ilahiyati ing dalam sing pantes pangeran namung lillahi kagungane Allah. Mereka tahu annal haqqo napa lillah. La yusyariku ora nyekutoni hu ing Allah fihi ing dalam sifat hak sapa ahad wong suci. La yusyariku fihi ahad tu fihi fil hak rupane sifat ilahiyah sapa ahad wong suci. Wa dalalan dadi ilang hebat iki dadi ilang anhum sangking wong akeh apa ma perkara kang ana sapa wong akeh yaftaruna gawe-gawe sapa wong akeh. Niki mumpung kula kadung ngomong kula terangno nggih kula suwun iki dirungokno tenan nggih. Kula contohno cerita-cerita sahabat. Niki rungokno tenan nggih. Ketika Sayyidina Ali tukaran mbek Muawiyah. Bentrok lah kita darani dua beliau sama-sama orang baik. Setelah itu diselipi orang Khawarij. Kalau Sayyidina Muawiyah masih orang baik, Sayyidina Ali apalagi orang baik sekali. Ketika ada orang-orang Khawarij, niki rungokno tenan nggih. Ngendikan ngeten wong Khawarij, "Ya Ali, kita ini ngikuti saja hukumnya Allah Ta'ala, yaitu Quran." Terus Sayyidina Ali ngendikan ngeten, kowe nek anut Quran, wong aku mbek Muawiyah wis kadung tukaran, wong tukaran mesti temperamental. Muawiyah kon gawe mediator, kirim delegasi, aku ya kirim delegasi. Piye-piye aku mbek Muawiyah wis kadung tegang nak ketemu marai napa? Marai napa? Tegang. Cobalah Muawiyah kirim delegasi, saya juga kirim delegasi. Terus si Khawarij tadi menentang, apa itu ada di Quran model mediator, model mediasi. Terus Sayyidina Ali mau ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jika suami istri itu takut perpecahan, maka pihak suami kirim mediator, pihak istri juga kirim mediator. Nah terus Sayyidina Ali terus duka teng tiyang Khawarij tadi, marah besar. Wa amru ummati Muhammad a'dhamu min amri rajulin wa imra'atin. Sementara urusan umat besar ini lebih serius, lebih ekstrim ketimbang urusan hanya suami istri. Artinya kalau urusan suami istri saja solusinya butuh mediasi, apalagi dua kelompok besar yang bentrok, maka lebih butuh lagi terhadap mediasi. Iku carane dhisik ulama memahami Quran. Jadi ora kudu tertera secara implisit, eksplisit, tapi mafhum pun bisa. Tapi butuh orang alim untuk memastikan bisa ke sana. Ini waktu gali Imam Syafi'i, rata-rata orang mengatakan nikah sunat apa enggak? Sunat kan? Yakin? Yakin mergo sunah Rasul. Piye Nabi ku nikah. Ketika Sayyidina Imam Syafi'i ditanya, "Faqih fataqulu fi man lam yankih?" Bagaimana pendapat Anda bagi orang yang enggak nikah? Imam Syafi'i tidak apa-apa. Tapi Nabi kan ngendikan, nikah itu min sunnati, faman rohibaan sunnati falisa minni. Ya rohibah nak gedeng, nak sekedar gak nikah mergo ora payu macam-macam ya ora apa-apa. Terus Imam Syafi'i ditanya, "Fa'ina dzalika min qauli ta'ala?" Jadi kowe terkenal alim Quran, jek Qurane piye? Nak ora nikah ora apa-apa. Imam Syafi'i jawab enak ndekne wong alim. Inna wa ta'ala dzakara abdan sholihan wa huwa Yahya bin Zakaria wa qala wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Enak jawab. Allah nyeritakno kawula sing saleh yaiku Nabi Yahya, dan di antara sifatnya Nabi Yahya adalah wa hasuron, dia tidak nikah. Umpama nikah ku kriminal berarti Yahya gak saleh, perkara ora orang. Iku pinter Imam. Jadi dia endek saja. Inna wa ta'ala dzakara abdan sholihan wa qala wa hasuran. Maknanya hasur itu menjauhi perempuan tidak nikah. Ternyata tetap soleh padahal Nabi Yahya tidak nikah. Lah itu jenenge ulumul Quran. Maksudnya lah itu namanya ulumul Quran. Semua yang didhawuhna Allah Taala itu menjadi patokan hukum. Masyhur. Jadi itu kalau antar orang alim tahu. Ya itu kan sama dengan Imam Syafi'i ketika ditanya orang bepergian terus kemudian tidak mendapatkan air, caranya tayamum gimana? Dia harus mencari air sekuat tenaga. Apa dalilnya kalau dia harus mencari air baru boleh tayamum? Terus Imam Syafi'i maca falam tajidu
ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba. Kamu tidak menemukan air. Nak urung goleki jenenge gak roh. Jenenge ra menemukan berarti bar golek. Itu enak saja. Jadi dia ngendikannya sederhana. La yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Orang yang enggak pernah mencari maka enggak boleh dikatakan tidak menemukan. Wa inna ma yuqalu lam ya'rif. Kalau belum mencari namanya enggak tahu. Padahal Quran dawuh falam tajidu ma'an. Kamu tidak menemukan air. Namanya tidak menemukan berarti mencari dulu kemudian menyimpulkan tidak menemukan. Kalau belum mencari namanya tidak tahu. Tapi bukan tidak menemukan. Nah, berhubung tidak menemukan maka Imam Syafi'i mengatakan kamu harus mencari-cari dulu. Setelah tidak menemukan baru boleh. Iku jenenge napa? Fiqhul Quran. Jadi maknane Quran itu ruwete ngatos ngoten niku. Saiki powe enak wae wong. Ada Qurannya enggak, ada hadisnya enggak. Khawarij. Mergo Khawarij Sayyidina Ali mantune Nabi alime ngono iso takoki. Kok ana mediatoran Qur'ane pundi? Ternyata Sayyidina Ali mau maca wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahli. Terus niki sing terakhir kula cerita Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku nggih nabung nggih duwe emas nggih duwike nggih kathah. Tapi barang badhe kabundut kondo ning anak-anake. Cung tabunganku mbok nggo ya kenek ora ya kenek. Sementing aku dongakno saleh. Terus ditanya, memangnya kenapa kalau engkau soleh ya Abi? Aku nak soleh, wah anakku sebenarnya diurusi pangeran. Jadi ana maca ayat napa jenenge wa amal jidaru fakana wa almaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihah. Mulane nabung dua anak yo oleh. Mergo Nabi Khidir mbek Nabi Musa niku kan lewat di satu kampung. Wong e medhit-medhit. Dijaluki ngombe ora oleh. Padahal Nabi Khidir mbek Nabi Musa kehausan. Bareng badhe keluar dari kampung itu ada tembok mau roboh. Fawajada fiha jidara yuridu ayyanqadda faqo. Mbek Nabi Khidir ditoto. Dan Nabi Musa niku rodok mangkel. Wong kampung muwedhet temboke rusak kok toto barno ora wis. Mulane dendam ya oleh Nabi Musa ku ya oleh. Dadi wong gremeng ya oleh Nabi Musa ge nate napa? Gremeng. Ya oleh gremeng timbang dadi udun atau napa? Gremeng. Akhirnya walhasil ditoto apik malih supaya gak rubuh. Suatu saat Nabi Khidir terangno. Tembok iku ning ngisore iku ana tabungan wae wong saleh sing dipersiapno nggo anake. Iku ana batangan emas sing disiapno bapake kanggo pendidikane anake. Nak temboke rubuh, mase menyembul engko dikuasai wong dolim-dolim. Disebut wa amal jidaru fakana ligulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma napa? Sholih. Jadi intinya nabunge wong saleh kangge keluarga niku angsal nggih. Nabunge tiyang saleh kangge keluarga niku napa? Angsal. Niki kena iki. Kula baleni malih terus niki napa kersane jenengan seneng bae sing sok tawakal lah. Anak iku tabungno. Kowe ora usah sok suci. Sembuh kok pangeran. Padu males kerja kok aneh-aneh. Dhisik wong saleh-saleh biasa nabungno anak. Buktine tiyang saleh sing nabungno anak diurusi Nabi Khidir. Umpama iku disalahno pangeran, salah ora tawakal, ilang ra wis. Nyatane diurusi Nabi sinten? Mergo ngregani wa kana abuhuma sholihah. Mergo bapake artinya mafhumnya apa? Orang soleh yang menabung demi anak itu tidak menghalangi sifat kesalehan. Paham ya? Paham ya? Tapi aja terus berlebihan, tapi ya nabung. Cukup blas mati blas dada. Malah kiai ini kan gak ada utang, apa-apa ngubungi anak, gak mari sih malah utangnya itu beban anak aneh-aneh. Jadi artinya maknani Quran itu macam-macam, termasuk istidlaliti yang sepasing nabung kangge anak itu oleh. Mergo dalile wa kana fil madinati napa wa amal jidaru fa kana lil ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul. Mereka ditabungkan orang tuanya. Terus waka na abuhuma sholih. Bapak itu sholih. Faro darab buka ajablugho asyuddahuma
wastasrija kanzahuma. Allah menginginkan tabungan bapaknya yang soleh ini sampai kepada anaknya. Umpama nabung gua anak iku satu hal yang kriminal, tentu bapaknya tidak disifati soleh. Sama, umpama enggak kawin iku adalah kriminal, maka Nabi Yahya enggak disifati orang soleh karena dia tidak kawin. Makanya Imam Syafi'i berfatwa kawin itu sunnah Rasul bagi yang ingin dan mampu. Tapi bagi yang enggak ingin, ya ora usah kawin. Tapi nak payu, ya kawin. Tapi walhasil meskipun Nabi ngendikan faman rohiba an sunnati falaysa minni. Nak nganti gedeng itu laisa minni. Tapi kalau ndak kawin karena ndak gedeng, perkara payu macam-macam ya wis. Macam-macam lah. Jadi Imam Syafi'i ketika ditanya, "Aina dzalika min kitabillah?" Bahwa orang ndak kawin itu tidak kriminal itu Qur'annya apa? Beliau menjawab, sama delok teng kitab Inna wa ta'ala dzakara 'abdan sholihan wa qala innahu hasun. Allah menyebut hamba yang soleh dan mensifati hamba itu hasuron. Mana hasuron tidak menikah. Nabi yang enggak menikah kan Nabi Yahya. Toh tetap Nabi tetap soleh. Padahal tidak sinten nikah. Termasuk Nabi Isa. Itu juga diantara aturan maknani Qur'an fal ma'ani ausa'u minal ibarat. Sing diceritakan Nabi Yahya, Nabi Isa, tapi kita bisa memafhum kemana-mana. Ini lagi-lagi fal ma'ani ausa'u napa